Belinda. Harimau kasuarane bocah wadon kata tembangan kasuarane siapa kan endang? Mau kasuarane Nok Dewi kana. Dewi. Iya. Kayak krungu suarane bapak mah, Dek. Dewi anak isun. Bapak Irata. Ninggange Dewi kuana ning kene. Mau maning kene karo mbok tuane. Mbok tuane. Iya. Mbok isun maksudnya masih ikut. Iya. Ya Allah, astagfirullahaladzim Dewi. Made, bapak ika Made. Ya Allah, nok mene nok. Bapak. Hari bokat kusuharane sa. Anak isun kene ndak. Anak-anak karo mbok endi? Dewi. Oh. Mene nok, aduh iya. Aduh, bocah kok si ayu temen. Mene. Ada. Iya. Aduh, Dewi. Anake dengan anake. Anak isun. Hari anake mah dirampek. Hari sing dadi bok tuane mah pujar yang kono. Kudu temen. La ilaha illallah. Bocah kagila-gila tem. Anak isun kene ndang kene. Sirakun. Iya. Baru gede naba kene Dewi kene. Dewi kuno. Dewi kuno. Sing lagi cilik udan-udanan bae. Lagi cilik mau udan-udanan bae kuno. Barang gede mah kosi putih. Oh ya ayu kuno bocah wis gede mah. Ada. Toli ya Dewi kan mah beda kene ningan. Karo Dewi. Sik kuno. Aduh ya Allah. Hari bokatku sapa nok. Hari senokku lagi apa melaku-melaku karo masikutku. Mau ku Dewi kun. Delengan Dewi olia ke duit. Olia ke duit. Kok dengan hari kun si masikut oli amplop sing sapa maning sampeane ku mah. Anu iku ana tulisane Bencari. Nok Caca Amora Singapura. Disangka kita jadi Bencari pokatan. Lah. Dudu lakone kita mah. Disangka jadi Bencari. Ditulisnya kanggo bencari Nok Caca. Prangsane medalangan garap dadi setan bae wong kunku. Kok dingin gak mak? Iya. Yang buari masikut mau li duit ku ladang diupai Nok Caca kuno. Iya. Kuno hari Dewi neng gawa duit diwadai karung pirang-pirang kolisingin di kuno. Polil dadak luru botol aku wah. Dadak lur botol aku wah. Iya. Kok dingin Nok harikin duit sing sapa kene? Iku dipaini ibu-ibu ning ngarep. Sirke kaya wedi kuno ngomongnya ku. Diwaraya paning masikutku. Ora priwene. Dewi ini pengen dewek malu. Hari mau sing nembang ku sapa mauku? Dewi sing nembang. Muter-muter ditungtun masikut. Iya. Tadi kunku temenan ladang diparingi uang pirang-pirang. Iya. Sini aku ngemis arang kayak kau nanti bocah. Lah bocah juga. Hai. Aja melu ngomong sampai nyaman. Direwangi molah bocah digebuk. Hai. Takdir kang orang kena dipungkir bos cuangan, kadang orang kena dipumpat tulis waris bab jadi. Wis percuma Mama Tito sing wis garapan wong Mama Rosmini Rosing de basok geteng wong julan bere sanajan sampean sumpah Mama kuburan degan kulo sun masih tetap kelingan Bapak Pembina Paisan ning waktu masih bareng. Sing maune gasing maune. Apa mulane Dewi beli ilok tak olihi dolan ing sampean kumat. Lantaran ditikani sampean terlalu manja karo sing dadi putu.
Ya arep sapa maning sing melase nak. Are duduk kita sing dadi mbok tuane. Tadi sampean lantaran ngomong kayak kono ku, alasan ngomong melas. Ki, mak. Embu melas ambu apa karo sing dadi putu. Tapi bocok ki lamun carane ngemis main isi-isi daten sih. Aja enteng-enteng temen tangane nah. La ilaha illallah. Najan kula anak sampean wong melarat keciprat ke, mak. Tapi sun kemong dibelajari ngemis kayak kene. Balik-balik akan maning ayo. Balik-balik akan maning juga sih. Ayo bos Jepang menangkane simbah. Aja bapak aja. Tegede-gede kaken sira malahan ngeropi banyu kecomberan karo bapak no. Najan sira kekurangan sandang turung ngalami mangan enak. Tapi lamun carane ngemis kayak kene isin karo tangbat. Jadi La ilaha illallah, sira aku tegel temen karo anak ya. Bocah direwang bantu. Kayak ngono. balik-balik akan beli sira. Tipai sapa bae mau kini. Aja meneng bae sih. Gur. La ilaha illallah, percaya. Andel blek. Hasilnya sampai Dia cibrangkong Bunda Sultan sing duwe manggungan aja lokdi gawe mlayu Senoke ngomong karo bapak nira terang-terangan serok. Ngomong hampir bapak irane percaya. Bocah. Dewi bisa jejaluk ning saban wong ning dalam. Apakah bapak ngupai jajan karo Dewi kurang tano? Mulane singaran bergaul iku aja karo anakan wong sugih bae sira. Singarane bapakku keringet saban dina embuh dadak ladang luru kayu. Tapi aku men bapakku masih mampu ngupai jajan ning Dewi. Tapi kenapa Dewi kayang kene beli ngargai karo bapak sira kono. Mendi duit sing esuk dipai bapak. Mama CM sareng Mimi ampes tongkol Kang Ajo sing duwe kumis brancu Moman tekan kula Pantesan bocah badak beli pernah nurut karo apa sing udah diomongannya kula. Ila-ilane mas sampean sing talu manja karo putu. Nah, Kin lamun ketangguhan bok aku isin diri ngangger sampean kula sing disewotin ning kumah. nah tegur. Marep ngomong karo Sirayana. Bisane bocah tegawa. Paribasane jalak-jaluk isin-isin ya kesanding. Wirang-wirang ya tersandang. Wis oli rong dina anak sira beli mangan cek pun kunang ditinggal siraku. Oli rong dina. Sapa wong tuane sing ora ngenes ndeleng putu rong dina durung ngalami. 10 kedurung-durung aja. La ilaha illallah. Mama kurang dengan kulon Bapak pembina Faisal Nok Dewi. Jawab bapak garapan takon karo sira ya. Endane bener apa sing diomongaken karo Mas ikut sira ki durung mangan oli rong dina. Bener pak. Siraku. Terus bisa sira ninggalaken umak ki. Semanirane mendinok Dewi. Dewi ku pak. Diusir nih Semalaya. Diusir. Iya pak. Jadi Dewi aku diusir. Astagfirullahaladzim. Allah. Bos cuangan Bos cuan TTI bos Jepang Caca Amora sing di Singapura Mama nopal toko mimine Jaluk pangapurane bapak ya. Bapak beli meruyan Dewi aku diusir sing omah. Tapi kok kena ngapa?
Semalaya sampai tega ngusir Dewi. Rungu mak. Rungu nah. Bisa na kaya kenen sing mo na kula ngomong dijodohakan dikawinakan karo layahku. Tapi sampai yon sing maksa ko mak. Baka bis kayang kenen angger putus na di korban ko mak. Ya tak jodohakan sotenan bokat kita eman seterusnya. Dengan rabi dira komplik kelingan apa-apa deh. Kikan perwatu bos dorabung pocong jati sami Gilan pisang kayak ngaca Menesono bisa. Mulane sira senajan akeh wong wadon sing pada demen. Kita masa setuju aku karo layah bae. Kok si seminggu sepisan ngirim semur jengkong. Seminggu sepisan ngirim pete. Pokok kita memang seterusnya. Jambu hari kayang keden komo-komo rabinira bakam metani kita kepinter banyak. Oh sih. Yung anang gerbay sampean masih ngarane matre ku dianggeraken. Bengen mama sing ngarane layahku. Eman boral karo sampean soten lagi demen karo isun. Ya. Sekin mah wis wareg demene. Wis ketunggon saban dina yongan isun kana ke wong malarat keciprat. Angger bae wis kaya kenen mah diles-iles ini mah. Barang sekin Gusti ra kau soli pira balik ku waya men aku penghasilan aku. Oli pira apane? Duit Harita kon duit sampean. Ya iya rabi nira mapokat nuntut negara rabi nira taktik duit. Taktik duit. Oli duit singan bima. Ninggang eluru kayu beladang iku nganoli semono sing esuk jeplok lagi kangelan mak. Barang sirane penghasilannya gede beli rabi nirane pengen dangdang bae. Saban-saban dina pengen nggo pupur RDL. Yang kita apa kuno RDL sing pupur ading nggo murup. Oh. Tua-tua gawaro ning RDL keding. Jambu. Baka kaya kainan mangger bae nyalakan isun. Mulane dadi wong tua ku aja matre-matre temen. Dijodohaken karo wong wadon sing durung pantar-pantare. Isun umur durung sepira dijodohaken kaya mbok dewek. Angger bae ku buktine ngawin karo wong sugih gak duwe rabi sugih gak. Laki mayangger kaya kenen kaya keset sing ngarane wong melarat ku. Jajak mau ngomongaken duwe rabi tua sirane masih nom. Isin dia ngomong-ngomongaken makun. Mari wong jodoh mah beli urip apa? Oh. Cang jari sampean bakal wis kaya kenan kudu priwe kula ku. Ya wis priwen maning bubur wis tadi sega. Sega wis tadi bubur. Lamun kita nang ngomongnya bener mah masa melu ngomongan sirane aku. Astagfirullahaladzim. Apa kita? Ayo bae diwulak-walik mah. Deleng angger besing melas maning anak kula. Baka wis deleng anak ku beli tenggel bae kula astagfirullahaladzim. Aja anak bae. Ini tangan. Pada gara apa sih rada kucah? Kita senjadi temenane gorof. Apa sindang siraku gara apa sindang? Sampean mater ning anak bae kaya kalau kita sing demenane biasa bae. Ya kita mah bapaknya ngaco. Aja anak bae sing dilus. Kita gak pengen dilus ning sirah. Gombok kok dilus-lus. Ini tangan. Maling-maling anak. Maling-maling anak. Ya maksudnya akhir anak sih dadi ketemuan dadi korban Jauhan. Sira sing jadi bapaknya. Kin sing jadi anaknya. Pada batin gak putu kita. Bocah. Arep sapa sing eman. Nengit-nengit takal. Astagfirullahaladzim kubu. Sayang reang ado ya. Orang iya orang bobo cai mah. Ya ram buta. Ada nurut ada kayak sing membeli kayak anak si randang. Kok mulanya ku kanggo contoh. Mangko maning aja ilok mak. Ngawinaken jodoh-jodohaken anak karo wong sugih ku. Ya wis. Sing ngarane wong rumah tangga ku kudu didasari suka karo terima. Ya wis Sukane sing lanang terimane wong wadon. Dibanding anak mah aja dijodoh-jodoh akan gak kok kemilih dewek. Sing penting macaro kayak rombongan pancak. Lipen kita mah duwe mantu ke rombongan pancak. Suwunnya Caca Mora. Iya nok Caca Mora kesuwun. Siapa aja nok Caca Sing sapa kuno nok? Sing Caca Mora. Alhamdulillah. Hey. Aduh
rezeki ya nok ya. Arane rezeki kaya kono. Waduh. Ngomong amatur kesuwun. Ono caca amora kesuwun. Dipelajari wong tua bakatan dupai duit matur kesuwun nok caca amora. Kesuwun kono. Hei. Wah rusak Ya ki pada geger apa si tangga ki? Kang. Ana wong putu karo bapane alaman karo anak pada geger apa si rakundang? Rokok kena Kang. Nun. Nang bapak nang boktuana kita sing dadi bakal laki nek iblena Kang. Beli triba Kang. Sira sing dadi bakal lakine blenak. Beli terima. Jare omongnya wong bahasa Inggris mah ae dongker. Arep blenak-blenak arepan beli-beli ya. Orang ladeni. Aduh ne mah iya mak. Anak sira mau kata tembangan kajare siraku priwen kunku mauku. Mau ka suarane anak isun kana ya. Alhamdulillah eling-eling hari turu karo mbok tuane dibelajari nembang. Iya. Ya siapa tahu kurangan gaya wajar ya no. Ya nune mah kaberan si Rendang. Priben sih mah. Ninggange nasib blenak ki Iya. durung ketemu dalan pekaya kayongan singarane turunan mah. Singarane getih mayonganku netes ning putune. Iya ningan. Yongan ki mbok tuane kita ki. Najan sekin marahinnya kayak pampire wong Cina ora kuno ya. Bener. Tapi yongan bengen mak kuno artis kuno nda. Ay bengane artis. Sinden kuno. Oh sinden organ. Dudu. Oh sinden sandiwara. Dudu nda. Sinden tarling. Dudu. Hari konon sinden apa Mas? Sinden berokan maunya kuno. Omong-omong wong sejen yang ecek. Pantes wong sejen Ya, mah ecek aja. Mulane aja bae wong kene. Apa sih? Ana pribasane jareke wong ayu pira lawase. Nah, wong bagus. Wong bagus pira suwene. Ya kini maunya aku lagi nomeku kadiran kini. Oh kuno. Kadiran ayu pupu ditato-tato. Ku taton ku pupune ku tato mlulu kuno. Toku ada Bengen magambar naga kuno. Oh barang tua. Waya tua kulitnya kisut mengkerutku dadine gambar cacing kuno. Aja ditiru ya nok ya. bangor pak ya anak dewa Siapa? ecek. Aduh barang anak isu nembak wana singawer. Siapa ini nok? Pasti abangan. Nok caca mura itu ketua banget. Siapa kan? Nok caca man. Nok caca sing santer iya. Nok caca sing santer. Belum. Aduh iya kaberan. Alhamdulillah. Oke lanjut. Nok caca Pakai sekretarisnya temen caca mora. Akeh. Sekretarisnya gonta ganti baik. Iya orang gerang kita Mas. ngepeder. Sekretaris bengane dipecat apa caca? Sekretaris kan sing gak ditugas bahkan sing beli kebagian kita sing disengiti. Perangsane masih ning kita sang singarane bakat yongan bocah ki suara mah beli kebuang-buangan. Iya dengan suara man. Nirumbok tuane enak. Barang nembangnya apa mau ka judulnya cinta digucel-gucel. Duduk. Lagu apa sih nok mau kuno? Bula gua apa ya? Ah, si sing nembang si bocah ki polos temen. Kelangan wong tua kan. Kelangan wong tua. Lah skin stroke mupana bapak nira dicoba. Lebakin nok werua suarane mangkenen mandang. Pribe sih Mas? Bulan arep bakal tak daftaraken. Daftar menti. Zaman ki zaman audisi. Hening Indosiar kiana dangdut akademi ana bintang pantura. Aja Mas. Tak daftarakan dadi artis. Aja tulung aja. Apa sih ndang? Kone kayak bature kita. Bature sirah. Bocah Kediri sakiene edan Mas. Bocah Kediri Subang. Subang. Bisa nedan ku priwe kuno. Melu dangdut akademi. Iya. Melu bintang pantura 345. Menang kuno bocah. Melu kilo DMD. Iya. Bocahku kalahan baik. Ya. Sakiene ku edan. Weru kita gabari bocah Kediri mah weru. Siapa? Sapai kasiraku. Kan nih urut beli sampai kanan beli Bang Satria. Weru. Sakine edan ning lampu merah ora klambian ora celanaan. Lah, arane rombongan ular kaler. Kumedunge karo 2000-an. Serogana iku. Bangor bocahku.
Menenok Mana semua kamar Ya, bapak nira. Bapak. singarane bakat ki supaya mengko sira bakal wis dewasa beli kaya mbok tuane sira sengsara bae ku bencari ku Lah, lah, lah. cari caca mah bencari Iya. ki bakal belajar Mas, tuli wong pelarat jendale mengkenen. iya sira mah beruning rega aduh mengko tak belajarin ning bapak ya Iya Bapak. tadi singarane nembang itu harus tahu nada Ya. iya harus ada arti similat Ayo. artikulasi Artikulasi. iya supaya jengkok enak orang. Dudu jengkok. apa sih Jengkok. Hari jengkok magenang apluk rainir. Jemberakan hari ngomong. sengit bae kono mbok tuanira maning bapakku kono no. Jengkok. bahkan nembang iku kudu weruning nada dasar Oh iya. Iya Bapak. ki kayak kenen contohnya Serak. wong demen Oh iya benar. pancen beli kurang Joget Made. wong sengi pancen beli kurang penganggi ayune karena cinta gantenge hati terima agen cari batur ibu alangan tapi kula uang lagi sukalan terima wong seje melu kerugian apa enak lenak maderga kita sinyangkan Lumayan kita mah lumayanan. waktu hari irama zaman yang ada wong tabuan Iya. anak tangga tukaran gak dijogeti bakal Enakan masuk sih tukaran kah? Siram aja beli mola-mola beli kayak tangga kanja mola boy. Kita mah langsung joget. Orang laden nih. wis seken memakai nenok ya Iya Pak. senok sing sabar cuman kini nok kini bapak ya titipan kini kuma mau gak kula koli rezeki kuno sing kadoan kuma Iya. cuman ken mas rezekine saking Mimi Sekar Mimi Sekar. Kang Cuking Kang Cuki. wong sing paling putih dewek Ira, duh. Dewe. Oh, sini kita sing duwe Singapura Sing duwe Singapura. jaluk lagune bukti cinta idi sirakunda baru beli kunda Apa Mas? lagu bukti cinta Ya kun lagu Bang Satria. sira paham banget sih Ya paham cak anak buah. jaluk lagune bukti cinta disenggole kanggo spesiale kanggo keluarga besar saking Cirebon kanggo keluarga besar kini sing hajatan kisah apa kini mak embo blewero. ya wis muter-muter Durung ngupai duit dadi blewero. bapak sapa kan Mimi sindenku Ibu Haja Sunarni. Rija Umami kayak penyanyi dangdut Ibu Haja Sunarni. Sunarni Ibu Haja Sunarni mudah-mudahan hajate sukses lancar sampai mungkin dalu orang nana halangan rintangan apa baik Amin. kanggo masyarakat Randegan kulon kabeh pada waras pada sehat balik nonton Lingga Buana akeh milik rezekine Amin. Anu ganang senggol nang. siapa jema Kanggo Kang Ade Pagla. Kang Ade Pagla Iya. oh iya Kang Ade Pagla kanggo mantan majikan sing Randegan Wetan Mama Puput. Mama Yusuf Ya Mama Yusuf. Mama Yusuf kesubun tumpengnya keduman orang mah Keduma. ana Mama Yusuf ana Mama Umunana nok sakila wis
nyukani tumpeng Keduman siapa tahu rebutan kita kalah. iya Kalah bae kita mah rebutan. rebutan karo bapak kisip Iya. iya aduh wayan nyerobok Kanggo omah bianang sing